Tica. Dedek gen kaya Dedek wayang kono-kono. dedek dedek. Ngaturke sugeng dalu karo penonton sik lho. Nggih, wilujeng dalu para pamirsa sedaya. Asli saking pundi Cahayu? Kula saking Karangdinaya Kepong Kediri. Oh. Kepong panjenengan sampun nate mriku? Dereng kula niki anggere teko pratelan todanan pun bingung kok. Blasak-blasak nggih. Nggih, pol mentok niku tenggene Randu Gunting mriku. Winginane kula kan nderek proyek. Proyek napa, Om? Kekurangan teng niku kekurangan nggo ngeduki lemah. Kula biasa proyek sanane. Begone entek aja kuwatir. Aku mangap karo dikuenak-enak wis lemah entek kok. Niku namine napa to? Alat berat niku. Niku alat berat nggih pokoke sing sekitar munggah niku lho. Bego ya aku toko jelasno piye cah. Bego niku sing ngeten iki lho. Nggih, sing grawok-grawok niku. Nggih, grawok-grawok niku. Masya Allah, perdana ting todanan. Piyai mriki niku seneng budaya napa meneh sing kagungan kersa. Nggih. Kira-kira sing pas badhe ngaturi tembang napa? Caping Gunung Medura nggih. Weh, caping Gunung Medura. Nggih. Saged jenengan, Duk. Saged insyaallah. Lho kana mbak ngerti bahasa Madura lek. Mas Jolang asline tiyang Madura. Sing kok asline beda desa. Nek nak redin. Do remah ngocakna do remah. Medura caping gunung nah. Oreng-oreng tak ngerti. Ya. Ngocak poli. Aja delokno untuku ah. Idone cangkeme ngono. Piye wong tak omongi malah Lah kula mboten paham lho, Om. ora usah mbok pikir untune kula niki ora usah sampean pikir. Dikawat ngoten. Lho nate iki biyen nate wis tak kawat, Nok. Nggih. Wong kawatku milih sing apik, sing rega 5,5 juta ngantek aku sikatan wae nggo heman. Engko nek coplok. Nggih. Lho, patang dina ra sikatan iki tomat tukul, lombok tukul. Turu malah untukku kaya Malah pot. tanduran to, Om. Nah nggih kok malah kaya pot. Malah ape ditebasno bojoku. Iki joli beras ae, Dik, jare lho. Kok malah jolno beras lho. Caping Gunung Oreng Madura. Tak ngerti bener ngocak Madura. Yo. Kok malah don delok. Dijenggleng. Sampeyan iki do didelok malah don delok. Ditut alah malah kopok koke. Tukange kendang cange. Apa? Bana tak ngocak ora nang ngendang boleh. Tak ada musik nado remah jong. Panjenengan niku ngendikan menapa to, Pak De? Wallahu alam. Ya saya. Mohon memacang. Yo, jegleng. Ini ora aku sing ngono. Kurang mantep lho, Pak De. Piye? Bengal bi sing kok mbok tak mantep-mantep nduk remah. Tandang tak teng jreng. Toso tote mate mana. Piye to piye? Jenglengane niku Jenglengane kurang piye? Yoga-yoga wis kondang dalang iki jolodot
teng tak dandel telatang teng tak dandel dah gentak tung jreng. Oh, dang dentak tung jreng. Ngono. Oke. Nabuk boleh bengal wi sing. Halo tak tabuk. Hayya, ora ngono. Hayya sholat. Mas, mas boleh. Awas. Hop. Tung jreng. Mboten muni lho. Pak D. Astagfirullah. Jreng iki nganggo gamelan ditutuk bareng terus do jrek astagfirullah. Nek gak iso ngomong. Aku nek sampean ngomong ngono kelingan sing film Indosiar kae lho. Sing piye? Kisah ngom- nyata nih. Sing anu kae lho. UFO kae lho sing srek-ketek-ketek rek-ketek-ketek rek-ketek-ketek lho. Nek piyayi kene iki wis do paham sapa to julang saiki melok film religi sing terkenal lho. Apa judulnya? Kena azab. Perasaan kok aku ki ajur sak wong-wongku to. Jong, ngerti bener jengleng nak boleh. Iya tak iya. Nduk reman jengleng nak. Sing tak dandung dah ketak angkat bareng. Jreng. Oke, yo. Oh. Goyang le. Asu, asu le. Mate sengkok dong. Alon-alon bae, yo. Iki dadine digawe sing rancak alon tapi pasti. Ngono lho. Alah iki malah ra krungu daden jak kok. Ngandani iki sing kono-kono kene ora termasuk, ora krungu apa-apa kok. Sing penak ya, iki mau sing jenenge jos kompak. Dik lintang ki lho warenggono cilik sing wis kaloka lho. Nggih pangestunipun panjenengan Pak D. Iki tak delok ning gone YouTube jenengan. Wah, saya mengudara. Amin. Kaya Nggih. dalange kae YouTube kuwi wis akeh. Nggih. Wes pokoke pas jabut telok pas krong sak tebu. Wonten to niku? Lho, dalang iki kan serba bisa to, Nok. Oh, Nyambut nggih. gawe apa ae wong bocah Sri Karang Pradesan nyambut gawe Nggih. apa lillahi taala. Nggih. Bener Mas Julang niku aku apa-apa iku tak lakoni kok, Nduk. Tenan, bodho nipakane lah yo dilakoni. Yo. Panas ujen. Panas ujen. Kowe nek cara kene panas udan. Iya. Nggih. Panas ujen ling-ling sayang. Ayo jogetnya mi Mas Julang. Kok kaya sing nggone ketoprak acok, Pak. Acok, Pak. Acok, Pak. Acok. Acok, Pak. Dasku apa wis kaya durit ngono, Mas? Kayak ondel-ondel. Acok, Pak. Panas ujen, panas udan nek cara Panas piyayi udan, mriki. nggih. Yo, alhamdulillah.
atik panas, atik udan, muga-muga dadi rezeki sing melimpah ruah. Amin. Disyukuri nggih nok nggih. Amin nggih. Oh, sing kok aslinya orang Madura. Panjenengan? Iya. Iya. Tak ngerti bahasa Madura nek sekone deh. Ngerti sekone. Ngerti sithik-sithik aja ndelokno untuku ah. Kula mboten paham lho, Pak De. Sampeyan iki nek ndelokno untuku to. Nggih. Dadi sampeyan melok susah. Namatne enten jenengan, wajane jenengan. Dek Lintang iku gumun, iku jane untu apa pacul. Aku tahu apa jajan bakso ana wong gendong anake terus mlengak karo Bu, iku wong tatum jare. Wes linggih jejer aku iki lho, putrane darane aku atum. Wis pokoke santai, wong urip iki golek apa golek seduluran. Ngono. Terus no. Make binika Son marase Kanca-kanca Garuda laras tepuk tangan kanggo Dek Lintang. Nggih, matur nambah nuwun sanget. Kanak. Aku nate lho nok waktu upacara iki sing tukang baris bebaris sing tukang ngabani iki Piai Madura. Aku bingung kok. Piye Nggih, pripun? Pitulasan. Nggih. Dadi pemimpine baris ki orang Madura. Pitulasan. Aku yo. Pitulasan. Re kere anan kanan, re kere la bella. Melakmu metau re kere kanan. Orang Madura ngejak napa tombok ciri khas. Bineka Tunggal Ika berbeda satu jua. Betul. Capek guning Madura, Jong. Ayo. Dek cepat terjebak bola enga putra Apik nggih Mas langsung ngoten. Lho, apik Mas apa digarap ngene iki apa apik? Caping gunung digawe Arab yo apik. Piye? Pripun niku saged panjenengan? Lho. Nadane slendro, Bro, caping Iya. gunung Arab. Monggo. Allahumma firli wali saya. Tewas ra ngrungokne tenan. Oh. Lah ya wong urung digawe kok mbok kongkon temenan. Sesuk albumku meluncur. Apa? Caping gunung model Arab. Sesuk tanggal 17 iki meluncur. Iki sementara lagi tak gawe note. Rilis ya. Rilis. Rilis. Mungkin nek jenengan pas free derek Nggih, nggih. nggih insyaallah. Sesuk jenengan prei mboten? Prei. Hah, kula nggih prei. Oh, Godhog kupat. Sesuk melu aku Mas Lang. Loh,
Kula pokoke manut teng pundi niki? Ning omah. Wah, ning omahmu aku. Dilanjut sok tanggal 10 Mas Jolan. Ning Karanganyar Kali Tengah. Kulon Kulon Alas. Orang godagelan tapi. nggih ora apa-apa. Kula paringi nomor sing nanggap ya. Arep ngusulke dhewe. Kok tak rimuke. Ya udah. Wong aku ora kudu opah dhuwit kok gula ya teko. Sembako. Sembako. Aku iki seminggu ra mangan lho, Nok. Lah kok saged? Ora ono sing dipangan. Wis kulino ngene iki dadi ning dinggon iki arek iki saka seduluran. Nggih. Pangestune. Wong nek sedulurane akeh, rezekine tambah akeh. Nggih, amin. Ya. Syukur bisa bebas gunung desa dadi apa meneh sing nembang Dik Lintang. Kapan-kapan insyaallah iso bali mriki melih ben saya ngrembaka sedulure dodanan. Nggih. Engko sesuk toko pupuk ki mau kanggo obate urea tetek bengek payu wak nanggep ayang. Amin, nggih. Nggih. Mas Rio ya. Toko pupuk mau. Toko pupuk Mas Rito. Mas Rito. Nggih. Pesen rondap loro, Mas. Nggo apa? Nggo perawatan. Perawatan apa lho, Pak De? Ya perawatan Tegal to nek nggo nyempret suket. Oh, nggih. Raine kan koyo suket. Dirabuk nggih. Nggih, ya, Bu, sembah nuwun Cahayu. Nggih, matur sembah nuwun. Untukmu rabuken, Mas. Untukku deknane tak sempret mah tukul suket gajah. Ora
ora ya pupuk itu sangat baik untuk tumbuhan. Wonten request lagu niki Mas. Napa menika? Saking panjenengane Bu RT. Oh, Bu RT kula niku kenal kali Bu RT niku kula ngeten. Lho. Bu RT PRD niki Kaca madrasah niku. lho. Kaca madrasah. Nyuwun lagu lali janjine kalih podang kuning. Wah, nyawer janda umum Mas Jolang Peh. Mulane dibalekke karo janda umum. Bu RT wis kaya dulur. Lah nggih leh tresno karo dalang jol iki nyawer kok ora umum. Mulane wong rumah sakit umum kok nyawere ra umum. Piro kok ora umum iki? 1 juta, Nduk. Weh, 1 juta kaya sangune nganten. Kurang 900 tapi. Laris. Nek sing dinggo golek pangan cangkeme sing laris ya kene laris ngono. Lha iki wayang sing digolek Bang. Bu RT mbok dibalekke to Mas iku soalé Bu RT wis bolo dhewe kok. Bu RT sing pundi niki? Gadah kembaran kos tok melih ngeten mboten niki. Aja kuwatir kok nek wis ditambahi karo panjenengane. Iya, lho nek Bu RT kalih kula niku wis kanca plek, angger sasi mesti ketemu ning BRI. Bengi iki kok diwarawuhi kanca-kanca pandemen wayang JFC Jolondot Fans Club. Yeay. Sing diprakarsai panjenengane Mas Peri saka Ndoglik. Nggih. Niki sing kanca-kanca saking Riau Batam, salam karo panjenengan, sing kanca-kanca Blora wonten Sulawesi, Sumatera, wau nyuwune podang kuning karunan lagu Yen Aku Kangen. Uga ditenggani panjenengan Mbah Darto saking Kuniran. Sugeng dalu, Mbah. Sing pundi niki piyayine? Wah, mboten ngertos mbok temenane teng mriko. Dadu biasane. Ibu-ibu nek ngerti aku iki. Sabar yen Bu nggih. Ampun, pokok ibu-ibu ki nek ngerti aku gemes. Sing nyuwun foto kalih kula sabar yen nggih. Mangke saged bakdo niki. Diaturi podang kuning. Mas Jolang. Manut. Sing pundi? Sing nomor kalih saking mriki. Dek Mufida. Mufida. Sampeyan aja ngono Mufida, aku tuku jablas kok. Mufida. Cepet dong nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel ngene ra usah ngomel ati kudu seneng nyambut gawe karo aku mulan aja beten yen Selamat malam sugeng dalu Dek Mufida Sofiana. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Wong ayu halus ya Allah. Enjih sugeng dalu Pak Jalan ya Allah. Lah kedah pripun lek mboten halus? Piyai putri iki ya wis pantes kewes ngene iki. Lah nggih, lak leres. Tenan. Iki mau ya bojoku jane ape melok nyinden nok tapi tak penging. Lah enten apa? Wis gelungan, wis jaritan. Nggih. Iki mau kan yo nggawe sepeda motor. Nggih. Iki mau tak penging melu. Lah sebabnya? Lah Sebabe apa? napa? Wong tak goncengna motor. Ayo Bu negake iki kok selakeri ning todanan. Mlakune dadi mundur ngene kok Mas. Allahumma amin. Aku ora kuwatir dongamu ra mandi, nek niat mandi ra kowe sugih. Lah jare bojo mlakune mundur yo, masamu trek mobil. Lah kan ya jenenge piyai sok maju, sok mundur to Mas. Dadi wong urip iki ora ana kalane ning isor nang dhuwur roda berputar. Ayune mbah Zat. Pripun to? Kenapa ta? Aku mah lho lek ngono. Aku mek bojo Dek. Aku iya. Alah ora, alung ngepek bojo dagelan. Dalangku ruwet. Lah kok saged? Lah jenengan nggih ruwet lho sak tenane Lho iki. tapi kan aku selalu ceria lah, dalang kayak ruwet ijek mikir lakon ngadepi gedebok. Lho nah aku kan ceria. Saking ceriane terus dadi crazy nggih. Crazy. I don't like. Iso bahasa Inggris? I don't. Dan you guys miss? Tisu. Os already os under this brother. Oh, should I see style as always wise mangan wise udut?
Oh, serupamu koyo kakus. What? Aja mbok jak omong bahasa Inggris aku dhewe ra mudeng. Sugeng dalu. Dojo iki. Jolondot karo jolang. Jodoh iki. Mulane wayang lah aku jak terus. Enek lowongan tapi ora dagelan iki, Mas. Apa wi? Tukang usung-usung gawangan kulir. Ora masalah, ora masalah. Wong sing penting nyambut gawe. Kira-kira badhe nyaosi podang kuning napa ingkang pundi Cahayu? Manut. Pripun Pak Dalang? Napa diaturi sing alus-alus langkung rumiyin? Aku manut. Dik Mufidah niku spesiale nggih. Spesiale niku sinom pelok. Walah iso alu-alu ana suarane. Wah, Insyaallah tapi lo ya. Aku terus Tapi babas si karena kucing. demi Pak Dalang aku mau. Oh. Dinten iki jenengan niku kok bagus to Pak Dalang. Kula wau iki ketemu jenengan ini langsung terkejut hatiku. Terkejut pripun? Wah, kok putih. Kok lemu sithik, tapi kok manis. Kowe kudu hati-hati wong wedok anggere ngomong ngene iki kudu hati-hati. Bahaya. Aku wis tau diomongi ngene iki sawah kuntek kok. Aku ra kaya ngono ya. Ora wong wedok ora muni kok ndang dol sawahmu ki ora. Lah terus piye? Ya omong ngene, Mas nendi-nendi kok panasan golek mobil. Aku wis tau. Ora, aku ki wong iki gemati. Sayang. Terus aku gak koyo ngono kuwi pokoke. Aku gak seroyal kok seroyal. Aku gak matrek pokoke. Aku mek bojo ah. Mak aku wedi karo sampean kok. Wedi bab apa? Lan jenengan niku mempunyai wajah unik sekali loh. Lho, ngene iki genah di bojo elek kaya aku genah. Genahe Kok pripun? deleng ngarep masjid entuk santunan kok. Di bojo kaya aku kok emoh mbok deleh pasar kayak tumbuh ngono. Wah. Langsung tok duit pirang-pirang. Tapi Lah jenengan jaluke pripun? Jaluke pripun? Jenengan pragakne. Kados pripun? Aku ning ngarep masjid apa ning pasar iki? ngarep rumah sakit ae, jajan. Sawelase, Mas. Nggih. Aku mulane nek dirayu wong wedok iki snowe. Aku nyatane saiki ora cedak mbek wong wedok wis kelar tuku lemah. Alah paling ning burine, Dek. Lagi ning omah ta, Dek? Iya ancen. Pripun Dek Mufidah kesane jenengan ketemu kula sing pisanan iki? Saploke juwaman riyen kula tesih SMA nika. Bagus jan ganteng banget. Telek. Jenengan kok sirik meni napa to jan iki? Ancen dijak ramune bagus. Aku lah nek dijak ya muni jolodot ganteng, pinter. Jajal nek ra dijak. Ya ora to wong jenis seduluran. Cek. Ngono bagus wong isih enom kok ya no ya. Aku mbiyen ya ganteng kok no. Entuk kueleki bar kebledosan mercon. Aku karo Mas Jolang ki ibarat upama ambulan ngono, aku dadi sopire, Dek Mufidah dadi ambulane, Mas Jolang dadi mayite ngono. Cocok. Aku dadi mayat lah, aja mbok dusi lho ya. Mah aku wedi aku. Engko lek dadi mayat rupane sampean ngene iki. Iku nek wis bar ngono ku mbok teli 7 dina duduk nang rak malah. Aku kene iki nyawang sampean ki masa kok bagus lek pas mingkemi. Basan ngomong ki ngene iki. Aku ki yo ngene iki ngono kuwi. Lho bocah iki ora roh keistimewaane wong merongos kok ora roh. Tapi saestu lho, jenengan lek mingkem ku bagus. Kalau niku ngantos kesengsem lho kali jenengan. Iki lho, ampun bombon jenengan iki. Jolang jilid Dubai ya iki. Aku teh merongos-merongos lah tau dienggo iklan kosmetik lho, Mbak. Lah kok saged. Bagian lipstik. Pakailah sedikit, sudah jeleret tekan untu. Ngono, Mbak. Tahu dadi iklan obat nyamuk bareng? Iya. Domestos merongos. Ya Allah. Ayo. Nembang. Enje sinom Nani nyamat enje. nyamat. Tindingan iki dibenerke. Wah. Anggres ngene iki. Ya ngene iki lho jenenge urip iki ya diselani karo ambekan kalem-kalem terus ditokne kalem-kalem. Ngono lho, Mas. Iso ra? Aku mek bojo ah.
Emah aku. Engko ganas engko. Di bojo aku ngena wong sing rusak raine angger turu kayak kresek buntel sret. Nganggo liyane rai. Kok jek urip? Kok jek urip? Ora urip kok malah dipijetno. Monggo. Ya. Walah, sidet tawarok. Iya. Lah, Ku Sae napa sae Mas mantene? sae. Sae napa sae? Sae napa sae? Sae. Budalane. Suwatene apik. Supaya tandure lemu-lemu ya marane tuku abuk. Oh, Disempret sempret sukete. sukete. Diabuk tanamane. Puyur. Urea disempret nang tukul sukete. Srot. Puyur sukete mati. Terus. Yo terus ditanduri. Oh, iya. Yuk. Sari rohang rasa wani. Betul. Kudu berbuat baik dengan sesama. Heeh. Betul. Yo. Sing nyenggaki ya piyaine tenan. Budaya. Jos, apa wae kok dadi parikan. Mampir apa mampir ya kudu mampir. Sing mau bal-balan kaose biru, ugal-ugalan aja ditiru. Kuwi ngono kliru. Tak kira Asine kesenian Jawa kuwi ngemu pitutur sing filosofi. Tembang sinom iki kan ya filosofi. Heeh. Isine isek enom. Yo.
sing wis duwe bojo. Dadi wong nek wis duwe bojo ki rezekine ora malah lokak ning malah kebak. Mulane sing urung-urung rabi ki ndang do rabi ya sing wis umur. Aku dongakno gendang rabi to, Mas. Jenengan wis tak dongak-dongakno terus mari cah wedok-wedok sampean ku enggan ngono kok ketoke. Sebabe Wah wonge rata-rata kangger nduk tak entukno jolodot mboten Om. Nduk tak entukno jolodot mboten Om. Duh keberatan ngono lho ketoke. Jane perkara apa to? perkara aku wonge gampang lara ati. Oh. Wah ya susah no. Oh, wong urip kok gampang lara ati. Ya apa ora no? Wong urip kudune sing prasaja. Nggih, leres. Aku pek bojoan. Aku iya. Alah. Iki aku urung karuan isih berusaha kok iso kono melu ae. Ya sitok sih. Hama. Bablaske si kucing to. Uga iso anu Mas, iso membawa suasana. Lho. Demo video iki wayah alus ndek ya iso menjiwai, wayah kasar ya iso lincak-lincak ngono kae. Wah, coba nek ora percaya si kucing tapi musiknya rock and roll. Wah, nek ora iso. Musiknya digawe rock and roll engko sawangen polahe kaya ngopo. Oke. Ayo to. Ini tuh generasi muda kok semangatnya kayak orang tua. Ayo, kurang cepet. Kurang cepet meneh, cepet meneh. Yo, ayo Pot. Aku yang mengkis dua tuh. Ya sih toh. Ya aja cepet banget ngono lho, pas tapi ki ya cepet ngene iki, cepete pas aja cepet banget lho, koyo wong arep kebet ngopo. Wis ngene ae. Ketoke kowe do bingung ayo do takbiran ngono piye.
Ayo, Pak, coba, Pak. Yo, yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salah luar biasa. Alus iso, kasar yo iso. Wah iki tenan model ngene iki tenan. Sok mben nek ndi bojo. Gremeng nek ra keturun ra ngarah leren iki. Sugeng dalu pokoknya sukses for you, it's the best. Oh yeah, thank you very much, sir. Are you speaking English? Yes. Sikit-sikit je. Sikit-sikit je. Awak bisa tak bahasa Melayu? Tak, awak tak pandai Malaysia. Tapi pandai apa? Tak guna. Pandai cakap apa awak ni? Pakcik. Aku kok bingung ngomongan Malaysia sudah bareng ringah kaya ngerti tepuk tangan sekali lagi untuk Mbak Mufida. Dek Mufida. Matur nuwun. Iki langsung loro Mas Jolang bar iki. Aku manut. Panjenengane Dek Dini karo Birgita. Tenan sindene Kang Jolodot. Dindingane Mas Air, melok Mas. Sindene Kang Jolodot bengi iki kaya gedang Ambon halus-halus kabeh. Nangis sakjroning atiku. Piyayi Jawa Timur iki iso jaran ngono. Oh, Samboyo jaranan.
janji-janjimu bisa kumpul dadah dadah nah matur suwun Dek Fir kita kalih Dek Dini nah wis ta ya terus dilajengke Dek Dian iki sing enek panyuwunan cek lali janjine iki terus Ibu RT mau lari janjine loro iki mau siji ngono dadine iso kaya apik ngono piye maksudnya piye karepku iki nek bocah loro kan piyayi Jawa Timur dadi iki iso joget bareng ngene bareng daplang bareng ngono maksudnya Jawa Timur iku ya Jawa Timur lho kuwi ya Jawa Timur to lho bocah kok gawane lali bocah iki piye no lalen aku macange wis lali apa wong telu ngono wae sisan wong telu sisan ayo ngadeg Nduk maksudnya telu kok kon mulih tak kon apa iki lho lali janjine panyuwunane Bu RT iki mau ah iya Bu RT masa iya, Bu RT tesih sugeng dalu ya Allah Bu RT wilujeng dalu mbok pokoke akhir priyayine dalam yo wong telu ngadeg bareng iki ben gayeng Nduk ke mau parkir ki ngopo kon bar jumeneng ngadeg nek digawe gayeng to bar iki gek kepruan sedih lho detek jrong cleng Mas ngene iki saya duwe stok piro nek Mas wayu-wayu kuwi oh lah dalange bagus marai dalange piye bagus Nak dieling-eling nek dalange bagus sih berarti kudune engko yo sing nyangoni yo bagus ya. Nggih. Yo, Iki karo sapa iki nya? kita goyang PLD dan sekitarnya toh. Lali janjine.
Wis matur sembah nuwun. Iki dilajengake engko nggon gara-gara ya Mas Jul. Oh manut